Adodone sapa? Dalam? Adodone sapa kok aku iso WA aku, aku nanti nomormu. Nang sinten iki? Oh, Mas Gading, Bapak Argowo. Lah iya Bapak mau sampean. Untir. Gading nanti nomormu lho. Pak Bayu kira duwe ingon-ingon. Mulane niku Mas Budek lho ya gumun kok ya betah-betah ya sabar-sabar iki. Wong iki cah setengah kopling. Wis. Kok ya apa ya juragan iki setengah kopling. Kok kober-kober iki kok kuat-kuate ngopeni batang kok ngene. Pancen iki. Ah, ngetas wae. Ana pendutan meneh Mas Gareng karo Bagong. Nggih, Mas Petro. Menika wonten pendutan kalau ngersaken tembang tresno. Tembang tresno. Cara Banyuwangen. Nggih, Bang Tresno. Tetep monitor Mas Bagong dugi tancep kayon. Menika sinambi ampung tamu. Nggih, matur sembah nuwun dumateng Mas Tarno Tania Jaya. Nggih, Pakde Tarno Tania Jaya. Tetep dadi ampung tamu ni Bagong Grup Channel matur nuwun. Ngapunten Pak Petro. Nggih. Niki Pak Purut WA kula. Mas Purut. Nggih, badhe ngersakaken bawa jenengipun. Mas Purut badhe bawa? Nggih. Nggih monggo. Nggih, monggo Pak Purut. Dipun persilahkan. Pak Purut. Nggih, mentara manca monggo kene Mas Purut. Wah, Mas Purut. Tok tok. Mas Purut. Bowo, bowo. Terus WA, WA kula. Gareng ajeng bowo. Nggih. Ngene mriki. Lah WA Gareng ajeng bowo. Ya ki ajeng bowo. Lah niku WA ten Gareng. Halah, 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 halah. Monggo. Ora bowo kok iki ya senengane gawe. Senengane kok munap. Wah, jan kowe iki jan gawe mus tenan kok reng-reng. Ki mau adodone sapa? Dalem. Adodone sapa kok aku iso WA aku, aku nanti nomormu. Nang sinten iki? Oh, Mas Gading, Bapak Argowo. Lah iya Bapak mau sampean. Untir. Gading ada nomormu lho. Lho Gading wong ngebelek kula kok. Mas Bowo rasa kakek alasan. Bang kowe iki. Sisa tak garengi. Ora to. Pak Petro. Ayo ta Mas. Mau kowe dilokke jero lho Mas mau. Ya payu-payu wae. Jarine Pak Gaul ning kok wonge blas ra gaul ngene jero lho. Biar wong matane ra cetok kok. Ora. Monggo. Monggo. Apa? Bawa. Sing ngakon Pak Dalang apa sampean? Pak Dalang pun aku ra seneng gawe-gawe ya. Ku mau Mas Gading WA tenan apa ora? Mas Gading. Saya kang WO kang, situ tuh kang. Lagi kon WA. Rencana. Orang tuh jane kene pak. Telat. Pak Riki. Dibon. Aku yang gumun. Pak Bayu kira duwe ingon-ingon. Mulanuk niku Mas Purut lo ya gumun kok ya betah-betah ya sabar-sabar iki. Wong iki cah setengah kopling. Heeh. Wis. Kok ya apa ya juragan iki setengah kopling. Kok kober-kobere kok kuat-kuate ngopeni batang kok ngene. Lho, pancen ki anu kok Mas, niku pripun nggih? Dinggo nglatih kesabaran. Kula pun disanjangi oleh Mas Bayu. Pripun? Lek nek panjenengan pengen ajar sabar mangten gen kula. Kula enten cah loro, cah telu. Siji kentut, loro pauji, telu sugeng, tambah siji Ardi. Nggih. Wong papat niku nek sampean iso lulus pendaftaran sabar lek sampean sukses. Ning asine Bayu niku boten kuat. Pripun? Bar kerokan terus lho. Niku asine kempet asine Pak Petro. Pripun pripun? Kulo niku gumun gumun setahun jembleng serendeng. Heeh piye? Mas Gading lho kok nggih betah lho bapak koyo ngene. Kowe iki ngoten lho. Lek ngopen gadah bapak koyo ngene tak irokke wayang. Iki nek ra wong setengah kopling ora wani ngono ngene iki. Lah iya. Lah gane ora genep ya wis aku. Lah ya wis dianggep kaya lagu saiki. Lost Doll. Oh iya, Lost Doll. Ya Lost Doll. Monggo diberkahi Mas Purut. Nggih. Bawa apa jan iki aku ra sae mriku.
menika nggih saking Pak Dinardi ngrombong nggih ngersakaken lakon mengki nggih matur nuwun Pak Dinardi live saking griya kalian Budiwati nggih ya ya wis apalku mung lagu sedeman ya wis ta mboten apa-apa boleh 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 itu ta ento wiwitane andere sang peke pria bagus kang olah budaya sowan nang kutha gedhe dulurku lanang iki anak ajeng go siji iki wah nyuwara wis ya coba dulu lho Ji, wong kowe ora dalan. Iki soalnya mau disaini para subscriber di channel sing like ku kowe, sing komen garing-garing ku supe. Mula kowe ning ati nyekel wayang, kowe jejeki karo Mas Bayu. Wah, malah penak gaweanmu ning omah ra nata wayang. Soale ngenten wae Pak BG, wae pun diyanto. Mohon para subscriber di channel. Saya minta poting panjenengan semuanya. Kira-kira saya jadi dalang atau gareng? Kakak komen. Gareng. Gareng apa? Wah. Dadi gareng sawise. Tok tok tok. Mongko danyange pendopo iki medeni. Ngapunten, ngapunten Pak Petro. Pripun? Pak, purut sakniki pun gantung keprak. Wah. Apa? Ganti ajeng nyoteng namungan, nyetreming. Pun. Piye jenengan ora gantung keprak ganti nyoteng iki. Sik piye. Jenengane lho sanjang kali kula wau, sanjang kali kula. Ji, saiki aku wis ndalang ora tek payu ngono. Aku tak nyoteng wae. Apa wi nyetreming ngoten niku namungan. Ya nek kuwi kan suwe. Lah nggih. Lah ya nek kan nek kowe kan lagi mau desain wong akeh. Nek kok ora desain wong akeh. Ayo anak buah ya, ayo terus sih mas. Bantoro terus kayung yun selendang kuning kang saking wukir suara kurang pra mana neng wasis ha ngongrom arep ngomong apa weh? Mboten ngomong apa-apa. Ojo kok nek arep jumuk mik ngono mboten kulon iki anyel lho bisa anyel ta cek ngopo kok anyel marah kulo. Loh, cetak, kok anyel kok marem bisa nesu tenang ya, gue ngopo kok bisa nesu ya aku lomba titi percaya kali yoga-yoga mpunan piye kan kalau nabui serapek mbak mpurun jenggleng gitu pun sio-sio ya terus karepmu piye marah aku lo mangga Pak Pudut, terusakin Pak Pudut. Kowe iki nangis apa curhat to? Piye? Kar arep nyengok remotemu. Lah kowe sesuai karo Bayu kok kaya abang ngerem karo aku. Ya, aku karo marang Bantara. Guyune pun dipentekke riyen. Iya, sih. Pasur. Ra isa we ngalahke. Oh, wis sing ngiling lawan wis ra kumpul kok dilawan. Wis. Aku kromar.
piye kowe arep ngomong apa neh? Kowe asu jiwa iki ya. Teh arep kene iki arep ngora kowe mangap-mangap. Asu niku kasare ngoten sikatane. Apa kuwi? Aku suka. Oh, aku suka. Iya. Gak ora del blas sopo. Aku tekan ngendi to mau? Aku krama marang Bantara. Diasulistya pecer ngencangake alis terus tresno sesindam ya gini diparke terus joget iki matane ngetenget ku sinden. Heeh. Kaya bagus-bagus soae. Lega kula. Pun dalem patine Pak Mundur to. Pun kersane. Ada racunan. Jat. Pala kaya adu jago gitu suwe-suwe. Ayo, Mbak Widya. Jaranan rok. Ya. Guguk asmara. Urip ana kutha
ingat bubuk kae yang tahu leren yang ngayuh oleh ngajan gak ulisan warna abang mondok dan jas pati alwiti yen ora bakal lali aku bukai kau gak cito awaya wengi mati bakat rino sing hebat sing jaran Mas Pauci le nembang Mbak Widya.